Udus kowe. Setan kowe. Wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora. Aku wis nembang, Gareng wis nembang, bapak ya wis ora mampu. Maksude kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali ndara. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tendang ya kowe. Yo. Engko nek ana apa-apa tanggungan lho. Wis santai wae. Petruk minggat. Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke Panakawan nek ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo gawes. Iya. Gareng minggat. Ki oleh dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipainah. Panah. Painah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso ora kowe? Wis to nek nganti Ndara iki ora lejar penggali aja dundang Bagong. Oh iya. Ah, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake semengane. Ket mau ditembangke ya ora gelem lejar. Malah ming meneng wae. Setan ratatan menungso pakanane batang apa piye ambune kaya ngene iya sukses gene kalah oh jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine Ndara ning ngapunten nggih Den. Niki mung mergo sampean ben supaya lejar penggalihe, Ndara. Wis sekilo kok isih mambu. Pancen setan tenan cah siji kae. Ndarane kok dintuti apa ora edan. Bagong pancen cah nekat dhewe ora. Blegegegugeg sadulita mel apa bendara kula Den Ndara Janaka kula wis ngerti kula wis weruh nek Ndara rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa ming dijak mlaku bareng tekang alas terus kendel mboten mubah mboten musik. Niku kula nek gagas sampeyan niku janjane kula niku wis jeleh. Wis apal. Anggere sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng mriki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu Ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus. Napa kula salah? Napa anak kula Gareng sing salah? Mangendika nek Gareng sing salah kalih sampeyan mang paring pangandikan mengke anak kula Gareng tak blebeke teng gejelik. Nek sing salah Petro mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten bendara kok ajar salto
Niku nek mboten duwer ora mbot kelakon to. Kowe kok nang ndi kok saltoi ngopo e, Gong? Aku ngono dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo. Mula perang iki nek ora iso salto, ora iso gawe horeking penonton. Ndara ngopo ya, Gong? Mendhok nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang semaput. Lho. Hidup madang. Sirahe kok pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Oh. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tau ngerti panganan duga ki ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Susah ki ding disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngaten? Kula entuk kaya ngeten iki. Lho, dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngaten? Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lan curing bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi jan, Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan nek gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwih becik nampa pidana, mbangane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ora masalah. Apa sing ngekaki rejeki iki mengkene tok kuwi? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka ming dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Petro nek iso. Iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Lah kok dadi wedok barang kowe. Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kula ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat. Nuwun pangapunten Pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Nan sange supada dados menawi dados paduka Pangeran, mangka kula trejar penggalipun Pangeran. Wah.
Lamrong. Cah bagus. Eneng opo? Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Paman Sengkuni, wak tuyu dasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca cumadung dawuh, Paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne arep dipateni. Angel kok, Pak. Ene. Ora rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa kok. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun welasana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongaken menawa lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketa barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringono dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketa samangke kula saketa supados samangkenipun saketa manten matur sembah nuwun Den matur sembah. Wah, antil kowe. Aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kae telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Petro, dalem Bapak. Nembang daramu ki nek muni nembang senenge ra jamak-jamak gareng kuwi. Ndara Janaka ki nek is ning Madukara, lenggah ning kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Srikandi nganggo arit cengelmu. Nggo cuthik cetuk rikmane sing putih dijabuti Ndarawara Sembadra, pundhake dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ngladeni wedang Betari Dresanala pas ning Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara sing gender Patih Surata. Jineman uler kambang kuwi kesukane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Uler kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek ngoten terus. Kakang Cemar. Ngoten nggih. Kula setelke. Nggawa tip ora? Lho, sangu headset aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau bengi ra ana wonge wani muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali. Ana neno sae tatose dua lulu wis kangelan dipaitu ya la gembus. Piye? Ya la genduk, dudu gembus, dudu. Bingkeme cangkeme kowe. Wong tuwa ora urus ora. Aku ki nek nang omah. Tanggaku sok nyetel rock. Ketok gembus ngono. Dadi malah kelingan. Mangga, Mbak Ayu Purwalestari mangga.
Malah guyu. Gara-gara lambene Semar ki apa. Kowe aja nembang reng nek Semar ana iki le nyaut ming ngawur. Elo lelo ala ana Brambang saksen 5 berjuang labuh negara. Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu. Riri kantor kawat Boyolali. Pedhot neng kalasan sumedhot weruh dilasan. Tirana satirene tak jawil kena janggute. Ayo dibaleni. Riri ayo. Riri ayo sing teko ndak bebek. Ayo Riri. Ya men. Riri kantor kawat Boyolali. Pedhot neng kalasan. Weh, mbok disambung. Sumedhot weruh dilasan. Oke. Sumedhot weruh dilasan. Dirana satirene wong gone ora cukup. Wus. Buang neng blumbang ora. Mangkel. Ayo, Mbak Ayu, mangga. Enak apa? Musik to, Gong. Musik to kuwi. Apa? Enak apa? Wong urip ning alam padang donya. Wong urip ning alam. Wah. Allah, ha. Ya. Loh. Donya. Iya. Saya tata lawan budi utama yen digagas dawa urip sedelo. Ayo Pak, yuk. Yo ya. Yo. Keduren. Wah, aku fa dengkul pembaca. Wah. Apa itu Reng? Neno. Hah, enak tenan iki. Lho, ndara wis klecam-klecem. Sing klecam-klecem cangkem kowe. Oh. Mula matane dipenerke. Mata kok kera. Delok lambe kono ya sing ketok lambe kene.
Gandel tantu getudak. Dos pundi Ndara menapa pisungsung kula dipun tampi kanthi lega leganing kaliyan Ndara Janaka. Ndara kok tasih tetep kendel lan kewala Ndara. Gagal total. Wis truk nyerah aku. Nih, coba aku tak sik ngelipur penggali Ndara. Nek kowe mau apa reng? Uler kambang. Aku arep Ndara iki janjane senengane ora uler kambang. Apa ta? Sinom Parijata senengane Ndara mongko larase pelok. Lho. Sing lho iki apane kok ming ngene kok lho. Iki apik tenan. Oh ya tergantung nek pancen kowe iso gawe lejar penggali Ndara kok. Eno. Kuwi Ndara nek nyekar mesti ning taman. Karo dolanan iwak koi dicowak cawuk kae banyune cuwuk karo nembang. Oh, aku malah durung tau menangi ya, Truk. Ha kowe ora tekan jero nek dolaning Madukara. Rungokke. Eno. Wah, aku apal kuwi. Waduh. Tenane. Mula dolaku tama sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane mumpluk mlumpuk kok mumpluk ora mlumpuk kuwi lambemu kuwi dilapke gah. Anak ora ngabekti karo wong tuwa. Kon ngelapi umpluke bapakne ora aku. Jijik. Petro ya nggawa tip, beto, Pak. Syukur. Kasete Bapak milih napa? Sinom Parijata nggo nglejarke penggali bendaramu. Siap. Suarane jebles. Suarane Bu Prastiwi. Wah. Sinden legendaris. Coba aku kangen karo suarane Prastidol, Prastiwi. Prastidol. Monggo. Wah, edan kosike to. Kosike to, Pak. Tak tendang sisan ki. Yo cemplungke blumbange terus yo. Sangai lho nggo pangan lele wae. Dibanduli. Kurang ajar. Wong tuwa kok nggo pakan lele. Mangsane wah lelene tak pangan sik. Yo, Mbak. Engko Semar tak bingkeme nek ganggu. Sesuk iki cakepane diganti cakepan kok saru. Saru nggo napa kowe iki? Janji sabar. Sawahe jembar-jembar susune lemu-lemu. Lak plathok ndiasmu kowe, Pak. Wong tuwa ora iso panutan ora. Janji sabar, aja do kesusu, sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Sing muni susune lemu-lemu nggo ndi? Ora ana to? Ora ana. Saduk mencelak.
Eling-eling sing peparing. Bagong kok mau ora nyaut ya, Reng. Embuh. Gong. Ngandel ora. Golek nggon sing delik rak mengarep merem to. Anjen cah ora tatanan ben nang wedok, nang wae rasa digugah. Nek ndoro tindak tinggal wae. Rangku Bagong malah ora mbeborosi. Kancane es sak gelas ya kono 2 gelas. Kancane mangan gorengan 3 ya kono 8. Boros suwe-suwe. Monggo. Janaka niki lho pisungsung kula sinom parijata lejar penggalihe terus den ngendikake napa to keng dadi sing dipenggali niku napa lho nuwun pungkasan wis ora mampu, kedhep ya ora. Netrane malah tingkem. Paring pangandikan ya ora. Mbok Bagong kae njajal nek iso, Gong. Gong. Wah ya. Kudus kowe. Setan kowe. Wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora. Aku wis nembang, gareng wis nembang, bapak ya wis ora mampu. Maksude kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali ndara. Do lunga. Lho.
Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tensang ya kowe. Yo. Engko nek ana apa-apa tanggungan lho. Wis santai wae. Kowe terus minggat. Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke Panakawan amung ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo gawes. Iya. Gareng minggat. Ki oleh dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipainah. Panah. Painah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso ora kowe? Wis to nek nganti Ndara iki ora lejar penggali aja dundang Bagong. Oh iya. Ya, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake senengane. Ket mau ditembangke ya ora gelem lejar. Malah ming meneng wae. Setan ratatan. Menungso pakanane batang apa piye? Ambune kaya ngene. Iya. Sukses. Gene kalah. Oh, jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine. Ndara ning ngapunten nggih, Den. Niki mung mergo sampean ben supaya lejar penggalihe, Ndara. Wis sekilo kok isih mambu. Pancen setan tenan cah siji kae. Darane kok dintuti apa ora edan. Bagong pancen cah nekat dhewe ora. Hei, Pak Rene. Kowe engko ketinggal ado. Wah, jan setanan. Mengarep liwate kok ngampet ambegan ora. Aku tahu opname. Mambuntute Bagong kaya racun tenan. Ndara ngatos-atos, Den.